Bapakmu kepengen ngombe. Ning gelasé malah kesampar. Oh, pengen nunduk kok. Iya. Ngedap. Kula pundutnya Iya. Lho, Pak. Nanti salahnya dhewe. Masmu karo Mbak Yumu kuwi kok suwe ora tilek bapak. Apa ora mbok kabari to, Lek? Pun, Pak. Ning nggih. Dereng mawon to. Wong yen iki kok ora nggih tebih. Terus sedo nyambut damel. Kali anak-anake Mbak Ambar iki ora nggih terus sedo alit-alit kok, Pak. Dan sedulur-sedulurmu ki kebangetan tenan kok, Le. Ngerti nek bapak kuwi saya. Ayo tuwa. Koronan. Ora do kecertilek bapak. Ning sajarep lali karo bapak, Le. Pun to, Pak. Bapak niku ampun menggawe sing boten-boten. Pun mangke Mas Bambang kali Mbak Ambar kula tilpune melih, nggih. Iya, Le, iya. Nggih, kula sambil cek nggih, Pak. Iya, Le, sak wayah-wayah dan kok dulur ya. Kan untunge bapak iki sing duwe kowe, Le. Ha coba nek ora tak kira bapak wis ning omah panti jompo kono, Gar. Bapak niku enten-enten mawon. Pun saniki pun dalu. Bapak ngasur yen mawon. Kali obat niku diunjuk, Pak. Kajeng sik saras nggih. Iya. Masmu. Ini bengi bapakmu kuwi dipethuki swargimu. Ya karepe bapak sadurunge Gusti mundhut bali. Bapak iso nglumpukke anak-anakku kabeh, Le. Pun to, Pak. Bapak niku ampun ngendika ngoten. Bapak niku gek mantun kok. Masmu karo bayumu bote telepon sore. Mumpung isih sore. Nggih, kula tilpune ning bapak niku gek ngaso gek sare nggih. Iya. Ya kan tau teleponan masmu, Le. Kula tilpune, Pak. Bambang ngerti kok ya
Ora tau bersaponi saja ini. Sawang nang endi-endi, jan kemprot tenan aja wedok iki. Barang. Dasare saka cilik ya ora tau megawe. Gini ya ketulok teko gedhe. Mas, lha nek ngene iki terus arep kepiye, Mas? Piye apa? Lah wong yo masih teko, lha kok yo digeke wedang ngono, kok piye? Ora malah Wedange gampang, kok tak gaweke. Ning iki sik lho, Mas, dirembuk. rembug apa meneh? Kae lho, Mas. Utange bapak. Ora ono sepasar bapak ninggal wae. Sik nandhike utange bapak ki wis wong 7. Lah engko jojo sasi meneh. Wong sithik 3 sik mara nagih utang. Pokoke aku emoh, Mas. Nek kon melu nanggung utange bapak. Lah kok kowe ngomong ngono to, Mbar. Lah nek ora anake bapak, lha sapa meneh sarek bayar utange bapak? Ayo mbuh, Mas. Sik cetha utange bapak ki akeh. Akeh banget malah. Lah nek aku kon melu nanggung, ki arep manggo duite sapa? Butuhe dhewe wendrindil kok, Mas. Sampeyan kira yo ngerti dhewe to? Anak katoke bedah ora iso lukokke. Lha apa yo nggahno kabar mbok bebanke Tegar. Ayo wis sak mestine. Wong sing isih dadi siji karo bapak kira yo Tegar. Lah nek aku karo sampeyan ki wis negara dhewe-dhewe. Ha mengko nek Tegar kabutan kepiye? Ayo kuwi urusanku. Wong sing isih dadi siji karo bapak ki Tegar, ngaturna sik mara nagih utang ki mara ning omahe bapak kok ning omahku. Ya. Mengko tak rembuke dhisik karo Tegar. Ora dirembuk, Mas. Ning dipeneke. Nek iki kudu dadi tanggung jawab Tegar. Wong ya karo Mas Bambang ora ngerti to. Utang nganti semono akeh iki dienggo ngopo? So bae, wis anggap butuh Tegar. Mikir Ngapunten mboten ngertos. Pun dangu Mbak Hartinem. Ya Allah, Mas Gar. Boten tak jangkap-jangkap lah nyebut. Tidak ribet. Cekap jenghar. Langkau praktis. Tersekeca dimirengke. Nggih toh? Nggih, Mbak. Jenghar, ngapunten. Harak ngoten. Nggih, monggo lenggah riyin, Jeng. Lah niki lajengan mawon nggih Mas Gar. Nggih, Jeng. Utange bapak to. Napa meleh? Lah mosok kula mriki nggih ajeng lamar Mas Tegar. Nggih mboten mangun. Dadi keleresan nek pun ngertos sedikit mengurangi energi lah kula mantuk. Nggih, nyuwun ngapunten nggih, Jeng. Perkawis utang wong bapak niku nembe mawon sedo. Kula dereng saged rebahan kalih keluarga, Jeng. Kula dereng saged atur. Lah ning ajeng dirembuk, nggih gek dirembuk. Asal ae utange Pak Sastro niku kon suwe tenan e. Tur ya ora sethithik. Lah estune utange bapak niku pinten sedaya, Mbak? Jenghar.
Oh nggih. Jenghar. Nggih, pinten niku jeng? Nggih oke, Mas. Sik nggih. Niki pokok ditambah bunga selama hampir 2 tahun iku totale 350.000, Pak. Kur kuwi to Bune. Ha nggih to, hawang kekurangan wedhus nika. Nek kur kuwi wae mbok ora usah ditagih Bune. Nggih, Pak. Kula nggih mboten nonton nyata nagih kok. Kula ya krungu. Jare utange Pak Sastro niku nggih kathah. Tur meleh anake Pak Sastro liyane Mas Tegar nika. Mboten nonton sing kurang tumut tanggung jawab. Iya, Pak. Abune krungu saka sapa? Nggih, nggih tangga teparo nika. Pun akeh sik joglo sak klesik. Ya jen ketoke Bambang karo Ambar ki rada adoh nek karo bapakne. Ya bejane Pak Sastro, Pak. Biyen sugih, anak-anake do kecukupan, do dilajur, di sekolahne dhuwur. Najan tak-entakane do ora dadi wong. Wis ngono, saiki malah do lali karo wong tuwa. Iya ya, Bu. Malah sak ploke Pak Sastro gerah wae gur ping pira wae ning tilik. Hanggih Kuwi wae ya ora nginep to. hanggih niku. Napa meleh sakniki sedo ninggal utang. Ya memper nek mboten purun tumut nyaur. Mula kuwi Bune. Anak aja nganti salah didikan. Anak kuwi ora cukup diwenehi dhuwit. Ning dilirke perhatiane. Kasih sayangi mengko tundone iso dadi bocah sing bener. Ora ngerti mbedake bener karo luput. Nggih, Pak. Muga-muga mawon bocah-bocah besok do ngerti karo tiyang sepuh. Ya wis. Kae sengingine wis glewang ulon. Aku tak makani sapise ya, Bu. Ning aja lali. Tias engko diperkeles ya. Walah, nggih nggih, Pak. Lali kula nek sakniki dina Rebo. Bayarmu dadi satpam digo makane anak bojoe ora cukup kok. Wes, rasane kene kok. Dasar malu nyarutang ki ya sapa to Bune? Hadi ambar wingi. Lah kuwi lak gure sesane Ambar. Lah wong yo dirembuk kowe durung kok. Dirembuk apane? Sampai kira ngerti utange bapak piro, kapan le ngutang, digo apa dan seterusnya. Lah ngopo kok dadak melu rembuk? Yo tegese iki ngrembuk ora karo yeng-yengan Bune. Lah terus napa? Ngene lho Bune. Karep kuwi gue arep ngomong karo Tegar. Nek kowe kabeh iki tanggung jawabe Tegar. Gur ngono Bune. Awas nggih. Nek nganti sampean melu nyangga utange bapak. Aku ora boleh nang omahe simbok. Ojo to Bune. Kok sampe opo ta iki? Gosokanmu, Mas.
mantai. Ya Mas, wis dadi. Tersun ya yuk. Lah iki kok isih sore wis sepi ki do ngandi to yuk. Mbok Mas. Wis pirang-pirang dina iki jan sepi kok. Kurang terus. Pantesan kuwi tempelmu kaya peyek. Buran pindho to yuk. Sembarangan. Wong kuwi wong kesuwane wajah nak tinggal sasah. Alah hijira. Ngono wae kaya sensi. Lah esensi no, dagangan sepi. Gorengannya enten apa mawon, Mbak? Walah, Mas tegar. Nggih. Niki Mas wonten menduan sanget. Monggo Mas tegar. Lo mundhut ki. Nggih. Wonten tamu napa Mas Tegar? Boten kok Pak, namung Mas Bambang kali Mbak Ambar sing ten dia. Pun niki Mbak pinten? Kula ya, Mas. Go Mbak. Nuwun nggih Mas Tegar. Nggih, sami-sami. Monggo Pak, kula riyen nggih. Monggo Mas Tegar. Sakya, Mas Tegar kae. Wijaya alus. Tembah mana? Sopan karo sapa wae. Saiki malah kepopuan utange Pak Sastro. Ayo. Dari ini kuwi utangnya ora sithik Pak Sastro iki. Lah iya ya. Kamangka jarine kakange karo Mbak Yuni kae ora gelem melu bayar iki. Proyek keselamatan tenan nek ngono kuwi. Aku yang ngomong karo Swardi Pak Sastro iki. Sang artiku Pak Sastro mingki wong sugih. Anak lurah. Sawah ya pirang-pirang. Sekarang ya Swardi Pak Lurah kuwi tuan tanah biyen. Nah kok banjur tekan Pak Sastro bandane entek ya? Karangan we yang tak dirisi. Kek mong kasih tinggu omah kuwi. We sing ninggal utang. Kek tinggu ngopo jarene? Ayo kowe ora ngerti dhewe to. Biyen pas isih sugih kae Bambang Rambar ki rak wong hujan-hujanan. Ya sapa ngerti bandane Pak Sastro kuwi entek diuragati Bambang Rambar kae. Wong arep wis do nduwe omah dhewe-dhewe kae. Kuwi biyen nek sing badrake Pak Sastro. Ning yo jarine. Iya to, Bir? Ayo mbuh to kun. Aku ngerti apa to? Kowe ngerti mukur wedokan, Bir? Iso wae. Wis yuk. Aku entek piro? Gorengane loro. Segane loro. Teh panase siji. 2.000, 6.000, harus setengah Kang. Bisa ya, kurangane sesuk. Hajat. Dawe iki malah arep ngaji to, Kon? Mumpung sepi bir golek-golek demenan. Apa, Kon? Golek demenan. Melu aku, Kon. Lo bayar lagi. Semono go aku. Aku ora iso ngewangi mikir utange bapak. Terus kabeh kok nanggung aku. Mas. Yo, kuwi karepku kan. Maksudnya Mas Bambang piye? Jadi ngene yo, Gan. Aku karo Mas Bambang ki wis membuat pernyataan ning pengadilan. Seisine aku karo Mas Bambang wis melepaskan hak sebagai ahli waris bapak. Iya kan. Jadi aku karo Ambar wis ora duwe kewajiban bayar kabeh utang sing dadi tinggalane bapak. Oh, tega ya Mas Bambang karo Mbak Ambar. Loh, ning rak yo kosok balene to, Gan. Aku karo Mas Bambang uga wis ora duwe hak karo apa sik dadi tinggalane bapak. Omah iki lan apa wae sik dadi tinggalane bapak. Umpama kuwi ana atas dasar pernyataanku ning pengadilan kuwi,
aku karo Mas Bambang wis ora kuwasa nglehaki. Dadi kaya omah iki arep kok dhewe kena, arep tak sewake yo monggo. Aku wis ora Wes, Mbak. Cukup. Mbak Ambar iso ngomong ngono ki rak mergo ngerti yen tinggalane bapak iki ke rumah iki. Sik menawa dipitung ora bisa nglunasi utang bapak. Lah ya ngono to, Mbak? ora tak selaki, Gar. Mula kuwi aku melepaskan hak sebagai ahli waris bapak. Lah umpamane kowe kabutan, kowe ora ya iso wae to, Gar, menempuh jalur padha aku karo Ambar. Ora, Mas. Senajan aku ndek hak sing padha. Nanging aku mesake karo bapak. Yen nganti ora entuk dalan padang mergo utang. Ning ya ora apa-apa. Nek wis dadi keputusane Mas Bambang karo Mbak Ambar, arep kepiye meneh? Senajan aku ndek sing padha nanging aku bakal tanggung jawab karo utange bapak. Soal utang aku sing tanggung jawab, Le. Pak Sosro. Iya. Iki Pak Dewi Sosro. Pak Dewi pun kabare. Apik, Le. Lah mboten nate kepanggih. Apik. Loh, nggih lenggarin Pak Dewi. Monggo lenggarin Pak Dik. Iya. Wis Gar, Pak Dik iki digawé udan dhisik. Wis. Nggih, Mbak. Ora usah repot-repot. Tadi bareng ngombe. Mboten napa-napa namung edang kok. Sedap nggih, Pak. Mengke riyen to Pak Dik. Kok jenengan ki ajeng nyaur utange bapak niku pripun ceritane? Ceritane dawa. Cekake ngene. Biyen nalika bapak yo simbahmu Mbah Lurah Prenggo kuwi sedo janjane tinggalane kuwi akeh banget. Ning mergo aku ki wong serakah bagiane bapakmu akeh sing tak gowo mlayu. Ning bareng saiki bapakmu wis ora ana, jare ninggal utang akeh. Aku rumangsa kedodok. Aku rumangsa dosa, nek aku ora balekke bagiane bapakmu. Lah utange bapak, duite bapak niku pinten, Dik? Mergo duite bapakmu sing tak gawa mlayu. Kuwi tak usaha. Mula keuntungane saka duite bapakmu kuwi ya udah tak hitung kabeh. Kayak pinten niku, Dik? Yo aku arep rene wingi ditung karo sekretarisku. Kira-kira ana 4,6 M. Pinten? 4 miliar, Dik. Yo, Mas Bambang, aku karo ora kebetulan. Mbak, sadaro Mbak. Tak bagai kok Mbak.